Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pisan maning assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hadratal kiram wal muhtaram, para alim, para kiai, para habaib, sesepuh wini sepuh ingkang tansah kula muliakan. Wabil khusus tumatengahina al-karim al-habib Agil, al-habib Hasim, habib tuki teng tempat beriki lakalia kangge syahite kula sampeyan sedaya benjang teng akhirat, bahwa masyarakat desa Krandon dan sekitarnya sebagai pecinta-pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin ya rabbal. Krandon ini menjadi satu desa yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, amin. Desa ingkang aman, amin. Desa ingkang damai, amin. Desa ingkang masyarakate seneng lakoni ibadah, sungkan lakoni maksiat, amin ya rabbal. Tidak ketinggalan pula banser niki. Waduh, bansernya gagah-gagah ya. Entol ngadege kayak ngadege tekap-tekap nemen ya. Angger sing wis radan ngelih ki ya. Radan mentiung ya. Saya doakan mudah-mudahan banser dek Krandon niki siap untuk menjadi jundullah, tentara-tentara nipun Gusti Allah yang siap melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, amin ya rabbal. Hadirin hadirat, muslimin muslimat, ibu-ibu masyarakat desa Krandon, habibe pangling. Bisa kayak ular jeruk ijo-ijo kabeh. Ya Allah, niki panitia luar biasa. Tambah mene kayong tak sawang tambah nom-nom nggih. Ya Allah, apa maning angger disawang jarak 5 kilo kayak bocah cilik sampean. Hadirin hadirat ingkang tansah kula muliakan, sepindhah ngaturaken syukur dumateng Allah, kaping kali sholawat serta salam semoga selalu terlimpahkan kepada junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliaulah Nabi dan Rasul ingkang kula harapkan syafaatipun fi dini wad dunya wal akhirah. Hadirin hadirat yang saya muliakan, tak madhep ngulon nggih. Arane pengen nyawang sebelah kulon ya. Ya Allah. Asik. Gadis tanggung kabeh sebelah kulon. Umur 70. Kaos kaki nane nganggone kresek. Ya udan maklum nggih. Hadirin hadirat ingkang tansah kula muliakan, tatkala terciptanya Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam wonten teng swarginipun Gusti. Terciptanya Nabiullah Adam alaihi salatu wassalam wonten teng swarginipun Gusti Allah. Secara singkat begitu Nabiullah Adam disebul ruh. Melek mripate apa yang dilihat oleh Nabiullah Adam lakalia kalimatut tauhid sing wau Ustaz Sayyidul Qarno niki nerangaken. Lakalia sing pertama dipandang oleh Nabiullah Adam niki kalimatut tauhid yang terpampang di pintu-pintu surga, yang terpampang di jendela-jendela surga, yang terpampang di tiang-tiang surga, yang terpampang di atap-atap surga, yang terpampang di kunci-kunci surga. Lakalia kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ketika Nabiullah Adam melihat satu tulisan yang begitu indah, kalimat yang sangat simpel, kalimat yang sangat singkat,
tapi mempunyai bobot makna yang sangat berat. Begitu Nabiullah Adam melihat satu kalimat la ilaha illallah, Nabiullah Adam iman kali Gusti Allah. Karena apa? Yang dilihat oleh Nabiullah Adam adalah kalimat Allah selaku sang Khalik, sang pencipta makhluk alam semesta. Maka Nabiullah Adam saat niku langsung faham kalau kalimat la ilaha illallah menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu. Oh, disambung dengan kalimat Muhammadur Rasulullah. Sejenak Nabiullah Adam sempat berpikir, kalau Allah dat sang pencipta makhluk seluruh alam, tapi begitu melihat kalimat Muhammadur Rasulullah, Nabiullah Adam mikir, niki wonten kalimat Allah, wonten kalimat Muhammad. Kalau Allah selaku dat sang pencipta alam, berarti Muhammad niki makhlukipun Gusti. Oh, tapi walaupun itu makhluk yang sangat mulia, sampai-sampai namanya kanjeng niki Nabi niki dijejer kali namanya Gusti. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Dan ini merupakan satu pangkat tertinggi kedudukan Allah Subhanahu wa taala. La kalia kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Wa qarana ismahu ma'asmihi tanbihan ala uluwi maqamih. Namanya Allah dijejer dengan nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini menunjukkan bahwa Rasulullah mempunyai kedudukan pangkat tertinggi di hadapan Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Maka sinten tiange sing memuliakan kalimat tersebut, dia akan bertambah imannya kepada Allah. Sinten tiange yang memuliakan kalimat tersebut, maka orang itu bertambah cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Wonten buktine beb, wonten setunggal sejarah. Maaf niki khusus kalimat tauhid, sebab ki lagi rame-ramenya kalimat tauhid. Ben sampeyan niki sampun salah pengertian, gini mboten. Di zaman tabi'in wonten setunggal tiang ingkang nami Hatim Al-Asam. Namine sinten? Hatim Al. Kenggo balik goli oleh nggih namine Hatim Al-Asam. Hatim Al-Asam niki sakderenge dados ulama gedean, sakderenge menjadi satu ulama yang besar pada saat itu, Hatim Al-Asam niki termasuk setunggal tiang sing ahli maksiat. Maaf, ahli maksiat. Ahli maksiat artinya apa? Melanggar perintah Allah, melanggar perintah Rasulullah sallallahu alaihi. Satu saat Hatim Al-Asam dalam keadaan setengah ora sadar. Dalam keadaan setengah ora, artinya apa? Dalam keadaan mabok setengah ora. Begitu Hatim Al-Asam waktu niku jalan-jalan dalam keadaan mabuk setengah ora sadar, melaku nang siji dalan, anak apa ya sing ngarane suwekan sarung ngarane apa nang kene? Encit anak encit. Abi bawit cilik nganti tua semene tembe krungu encit. Anak encit. Encit wau tulisane la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tapi encit wau ana nang pinggirane dalan sing wis kepedek-pedek uwong, wis kusut tulisane wis ora genah karena tertumpuk debu. Ini Hatim Al-Asam, seorang preman, seorang berandal dalam keadaan mabuk. Begitu ningali kalimat niku tulisannya mboten genah niki, namung ketinggalan la ilaha, namung ketinggalan niku mawon. Akhirnya Hatim Al-Asam niki marani. Begitu marani dicukut tulisan wau dikedapaken. Sawise dikedapaken tulisan niku tambah genah, tambah genah. Kalimat niku la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Tulisan wau dicukut disak. Begitu disak nang jerone sak miki ana duit 5 dirham. Duit 5 dirham cara saiki 50.000. Duit 50.000 maring toko minyak ditokokaken minyak wangi sing paling enak.
Sawise ditokok nampi minyak wangi piyambake balik maring omah, tulisan niku dikumbah, kain niku encit wau dikumbah. Begitu encite dikumbah bersih dipe, sawise dipe encite garing. Sawise garing encite dipun paringi napa minyak wangi. Wakila ada yang mengatakan ditaruh di atas lemari yang paling tinggi sebagai penghormatan kalimat tersebut. Ana sing ngarani niki tulisan wau dibingke dipasang nang tembok. Sawise dipasang nang tembok, Imam Khatim wis mulai radan sadar, guys, mulai radan sadar. Begitu radan sadar ngeleleng kalau nyawang tulisan wau la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Hidayah sumbernya dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi jalani hidayah niki benten-benten. Begitu Hatim Al-Asam badhe tilem ningali kalimat niku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah piyambake nangis. Ya Allah, kula niki wis iman kali Allah, iman kali Kanjeng Nabi. Kenapa perbuatan kula niki ora sesuai kali aturane Gusti, ora sesuai kali aturane Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Imam Khatim nangis. Begitu nangis kelayah turu, bahasa mrikine ngliyep. Begitu ngliyep nang tengah-tengah ngliyepe miki ngimpi. Ngimpi nopo? Ngimpi kepanggih kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka siapa orangnya yang bertemu pandang dengan Rasulullah, yang bertatap muka dengan Rasulullah, baik secara yaqadhah terang-terangan au fil manam, utawa ketemu nang ngimpi niku sami mawon, ketemu terang-terangan utawa ketemu nang ngimpi pada bae ketemu kali Kanjeng. Sampean wis ketemu kali Kanjeng Nabi napa dereng? Terang-terangan tahu bleh. Ngimpi-ngimpi napa dereng? Dereng nate ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Minimale ngimpi ketemu Saidul Karno tahu bleh? Dereng. Ya mudah-mudahan gua ngimpi ketemu Ustaz Saidul Karno insyaallah. Amin ya robbal. Ya rane minim-minim niku nggih. Oh minim-minime Faruk nggih Mas Faruk. Hadirin hadirat ingkang tansah kula muliaken pun. Akhire sak jerone ngimpi niki Kanjeng Nabi sanjang kali Imam Hatim Al-Asam. Ya Hatim, kama tayyabta ismi wa isma rabbika la utayyibanna ismaka fid dunya wal akhirah. Luar biasa Kanjeng Nabi sanjang kados niku. Ngerti sampean artine? Daning mantuk-mantuk kaya wis paham. Kanjeng Nabi nyanjangaken ya Hatim, kama tayyabta ismi wa isma rabbik. Kaya dene sampean niki paring minyak wangi mengharumkan nama Allah, mengharumkan nama Rasulullah, la utayyibanna ismaka fid dunya wal akhirah. Saya doakan wahai Hatim, namamu akan harum, diharumkan oleh Allah Subhanahu wa taala fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Imam Hatim tangi kaget, ya Allah, lo kan wong kotor kaya nyong ayake ngimpi ketemu Kanjeng. Akhirnya Imam Hatim berpikir tanda-tandane wong ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, kasalaman karo Kanjeng Nabi tangane mambune wang. Sampean arep kasalaman karo lanange tangane mambune apa? Apek. Hadirin ingkang tansah kula muliaken pun. Akhirnya Imam Hatim niki sadar piyambake niki rumangsa wong bodoh. Saat niku langsung piyambake sadar tobat kali Gusti. Sawise tobat piyambake niki berusaha luru ilmune Gusti Allah, mondok selama 30 tahun. Mondoke pira? Mondoke pinten? 30 tahun. Anak wong krandon mondok 30 tahun. Kayong laka nggih. Hebat-hebate 10 tahun wis pentol temenan. Niki Imam Hatim mondok 30 tahun. Mondok nang siji ulama terbesar sing saat niku kiyaine Imam Hatim niki ngajine kali para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin ingkang tansah kula muliaken, wis mondok selama 30 tahun. Secara singkat barang balik dadi ulama besar. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Barang balik dadi ulama besar nggo pitakonan nang wong-wong.
Kiai-kiai, ustadz-ustadz saat niku pada heran. Begitu berita tersebar tentang keilmuan daripada Imam Hatim yang sangat-sangat luar biasa. Kiai ustadz pada teka pada takon permasalahan dijawab kali Imam Hatim. Termasuk bu, ana salah sijine wong wadon. Wong wadon teka maring Imam Hatim. Imam Hatim, kula niki badhe tanglet kali panjenengan. Imam Hatim mendel mawon, badhe tanglet nopo sampean? Kula niki badhe tanglet bab masalah niki, masalah wong wadon, maaf, masalah haid, masalah nifas, masalah wilades, pokoknya bangsa ya gue. Tapi sadurunge takon, maaf niki, maaf. Wong wadon mau rupane pan maring Imam Hatim mangan berkate kebladasen. Akhirnya durung takon, wis ngentut ningi nang ngarepe Imam Hatim. Kira-kira nyong pan takon, wong wadon ngentut nang ngarepe wong lanang isin bleh. Isin beli, sumpah. Dan yang sampean ngentut ngarepe sing lanang galdina. Mon ini ben raine lanange nyong tambah kuning nggih. Hadirin ingkang tansah kula muliaken. Ana wong wadon pantakon maring Imam Hatim sadurunge takon wis ngentut disit. Akhirnya begitu wong wadon mau takon Imam Hatim, Imam Hatim langsung saat niku spontanitas pura-pura budek. Arane be al-asom wong sing pura-pura bud. Akhirnya begitu takon Imam Hatim ke nyong pantakon. Krungu mau wong wadon mau kas ngentut, barang ngomong meni nyong pantakon Imam Hatim mendel mawon. Imam Hatim nyong pantakon ora dijawab. Barang ping telu Imam Hatim nyong pantakon, apa kon ngomong apa sih nyong ora krungu? Jari Imam Hatim. Sebab Imam Hatim ningali wong wadon mau sawise ngentut raina abang keringet akeh tandane is ripen ngatine jari Imam Hatim, ya Allah ki wong wadon teka maring aku pantakon nyatane gawane gawayaki ya sepentile ucul lang dalan ora keras gino pemetian. Akhirnya Imam Hatim melas temen ki wong wadon mestine isin gondutupi wirange isine wong wadon. Imam Hatim saat niku pura-pura budek ben wong wadon mau aja isin. Begitu wong wadon miki maksa jaluk pertanyaan dijawab kali Imam Hatim. Jawab ya seru nemen bendarani wong budek. Selesai pertanyaan wong wadon mau balik dikindili sing buri nang Imam Hatim. Oh begitu dikindili jebule tanggane dhewek kacek rong umah. Imam Hatim mumet maning, ya Allah. Ki engko anggresuk nyong ngobrol karo wong liya ora budek kok wong wadon kae weruh, ya akhirnya nyong darani goro. Akhirnya Imam Hatim niki pura-pura budek nggo nutupi perasaane wong wadon selama pirang tahun kira-kira. Apa sabulan, rong bulan, saminggu, rong minggu, setahun, rong tahun boten. Pura-pura budek nggo nutupi isine wong wadon selama 15 tahun. Ana beli kira-kira wong kene sing kaya kowe. Ana beleh. Cara umpamanya ana wong wadon ngentut ngarepe nyong-nyong mesti ngomong ora enak. Apa maning nang depan Ustaz Saidul karo wis. Oh, kas mangan nang omah ngetok nas pentile ucule nang kene nggih. Hadirin hadirat ingkang tansah kula muliaken. Niku Imam Hatim dengan sebab memuliakan kalimat la ilaha illallah piyambake angsal ilmu ingkang manfaat, ora cukup manfaat tok ilmune dihiasi dengan akhlak budi pekerti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Ku pan diterusna beli ke pengajian. Ki mun sidin dalat maning balik. Ora apa-apa. Aja jare dat. Cil maning nggih. Ki mikir tembe cerita kalimat la ilaha il. Seki cerita Kanjeng. Hadirin hadirat ingkang tansah kula muliaken. Habib. Niki namine Habib Usman, Bu. Habib Usman. Mien nome kaya Rano Karno niki. Nome saiki be sing ganteng saiki. Hadirin hadirat ingkang tansah kula muliaken. Monggo sesarengan ben sampean tambah demen cinta kalih Kanjeng. Kanjeng Nabi niki perjuangannya luar biasa. Nggih memperjuangkan kula sampean sedaya dunia sampai akhir. Nang dunyane Kanjeng Nabi tingali. Teng kota Mekah Kanjeng Nabi niki berjuang ngenalaken menungsa maring Gusti.
Sing saat niku wong kafir nyembah maring berhala patung, pirang-pirang patung disembah. Maka saat munculnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, saat diangkatnya Rasulullah menjadi seorang Rasul, maka memulai risalah sing pertama 3 tahun secara siron, secara menang-menangan nang kota Mekah, singarane cacian cobaan durung patia gede. Tapi begitu 10 tahun ke depan Kanjeng Nabi niki diperintah kali Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, sak sampunipun sampean memperjuangkan Islam selama 3 tahun secara siron sinopo umpetan sing umah maring umah, sing umah maring umah. Alhamdulillah saat niku termasuk sahabat Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman niki mlebu Islam. Amin Allahumma. Sawise Kanjeng Nabi niki mendapatkan benteng-benteng Islam, maka Allah Subhanahu wa taala perintah kaling Kanjeng Nabi, bismillahirrahmanirrahim, fasda' bima tu'mar fa'arid 'anil musyrikin. Ya Muhammad, konseki wis mulai duwe benteng-benteng Islam, sudah mempunyai kekuatan Islam, nyebarakan agama Gusti Allah aja cukup menang-menangan mawon, sebarkan agamanya Allah dengan secara terang-terangan. Fastadal bala'u fununa. Wong sawise nyebaraken perkara sing hak secara terang-terangan, mesti cobaane luwih berat. Nggih napa mboten? Cobaane luwih Habibe tekabene diterbangi, dikawal Banser, Habib Hamid, Habib Usman, termasuk grup Hadrah Al-Munsidin sing Pekalongan, dugi mriki dihormati, Kiai Ustadz dugi mriki dihormati, kepokoh Kanjeng Nabi Bu, wong durung pada kenal Kanjeng Nabi, saat niku wong isi pada kafir, nyembah berhala, Kanjeng Nabi tampil, perintah maring wong kafir, kongkon nyembah Gusti. Wong kafir nganggone logika, paham logika sampean? Paham le? Logika, kue jajan apa ya? Jajan Singabang kayak aran apa? Jubika ya, oh ya kata Jubika ding. Logika ge miki akal, akal ora paham, utek ora paham, polo, ngene mboten? Akal, wong kafir niki nganggene akal, nyembah maring sesuatu sing dheweke weruh, rupane miki patung. Kanjeng Nabi perintah kongkon nyembah Gusti Allah, sementara wong kafir nuntute Gusti Allah di wong laka bentuke, gini mboten? Maka Rasulullah saat niku dakwah di tengah-tengah masyarakat Mekah kafir, dakwah selama 10 tahun khusus tentang akidah, 13 tahun khusus tentang akidah, 3 tahun secara siron, 10 tahun secara terang-terangan. Ora ceramah bab masalah salat, bab masalah niki, bab masalah niku mboten. Namun masalah akidah, ngenalaken menungsa kali Gusti dengan cara apa? Menanamkan keimanan kepada mereka. Alhamdulillah saat niku akeh wong sing pada iman. Amin Allahumma ya Rabbal, ya Rabbal, ya Rabbal. Wes wong wis pada iman, wong kafir jengkel alias dugal. Bahasa mereka apa? Dugal nggih. Wong kafir pada sewot, wong kafir pada jengkel, wong kafir pada dugal. Kurang ajar Muhammad. Gawa agama anyar pengikutnya pirang-pirang. Sehingga saat niku penggeden kota Mekah, para raja-raja kota Mekah semua sepakat apa? Untuk mengadakan embargo. Embargo sampean paham bleh? Angel ya, embargo niki sampean duwe duit ora oleh tuku. Duwe barang ora bisa adol. Wong kafir saat niku musuh wong Islam luar biasa. Mulane sampean sing hati-hati. Wong Islam, wow Ustadz Saidul Karno ngelingaken yang sampean kabeh wong Islam supaya bersatu. Ngene mboten? Di zaman Rasulullah wong kafir musuhi Kanjeng Nabi kali umat Islam sangat-sangat luar biasa. Sampai anjuk saiki wong kafir pan rusak Islam sing luar biasa. Tapi apa? Mereka bukan memakai bom untuk diledakkan, bukan senjata yang mereka ledakan, bukan rudal yang mereka luncurkan, tapi wong kafir saat niki pan mecah belah umat Islam, khususnya sing ana nang Indonesia dengan cara berbagaimana? Sing pertama dari kebudayaan. Hati-hati ge.
Sing kebudayaan wong wadon-wadon nggih, sampeyan nganggo pakaian iki kan apik-apik kok nggih. Nganggo jilbab, klambine kendor, disawang kepenak kok nggih. Aja tiru mana-mana. Sing Habib tahu cerita sih, ya angger nang dalan-dalan Habib sering weruh bocah wadon SMS, paham nggih? Silite metu sacuwil, nggih mboten? Kudungan si kudungan, tapi nganggone kaos. Tatkala motore direm, kaose menduwur. Akhirnya SM pan disawang dosa, ora disawang eman wes sampean. Kebudayaan ora bisa melalui ekonomi. Ekonomi ini wong Islam digencet saat niku, termasuk zaman saniki. Ekonomi tetap ora bisa melalui suhu percaturan politik. Hati-hati ge, delat maning pemilihan presiden gini mboten. Tak dongakna mudah-mudahan salah sijina sing dadi. Amin ya robbal. Dadi loro-lorone kan ora mungkin nggih. Salah sijina sing dadi. Amin ya robbal. Sing penting sampean sing ayem, sing tata aja tukaran. Gini mboten, angger sampean nganti gelem tukaran dipecah belah wong-wong kafir sing ora bertanggung jawab, maka sampean rugi. Tatkala wong Islam ijtima kumpul bersatu, insyaallah tatanazzalu rahmah, turun rahmatipun Gusti. Tapi angger wong Islam wis pecah belah tukaran dewek, tatanazzalul adab, turun adabe Gusti. Terjadi bencana di mana-mana. Naudzubillah min. Pun teng kota Mekah wong Islam dimusuhi. Akhirnya Kanjeng Nabi melas karo wong Islam sing ana kota Mekah. Apa sawise melas Kanjeng Nabi sanjang kali wong Islam kon sing sabar. Yuh pada bareng-bareng hijrah maring di maring Taif. Taif niki terkenal satu penduduk yang namanya penduduk Sakif. Penduduk Sakif niki wonge gede-gede, dhuwur-dhuwur, rambutnya gondrong tapi bodoh. Nggih mboten? Wong angger awake gede bodoh mangan akeh ngene mboten dikongkon urutan. Akhir apa wong-wong kemiki wong-wong sing ora seneng karo Kanjeng Nabi perintah maring wong-wong Sakif. Wong Sakif, delat maning ente pan ketekan wong sing aranane Muhammad karo gawa pengikute. Hati-hati kae gawa akidah anyar, gawa agama anyar, pan perintah sampean kabeh nyembah maring pangeran Muhammad sing aranane Allah. Sing hati-hati. Begitu Kanjeng Nabi tekan mriku ora diterbangi ora apa tapi apa Kanjeng Nabi faromahu bil ahjar hatta hudibat bidima'in na'lah sing di fasabahu bi alsinatil badi'ah. Begitu Kanjeng Nabi anjuk maring kota Taif, Kanjeng Nabi disambut dengan ucapan-ucapan sing ora apik. Ora cukup ucapan-ucapan sing ora apik, waromahu bil ahjar hatta hudibat bidima'in na'lah, dipataki Kanjeng Nabi sampai untune tugel, dipataki Kanjeng Nabi sampai seluruh awak miki ketutup getih karena patakan-patakan wong kafir. Hatta hudibat bidima'in na'lah, sampai sandalorone Kanjeng Nabi ketutup getih. Luar biasa. Malaikat sing jaga gunung sanjang kali Kanjeng Nabi, ya Muhammad, lamun sampean perintah ingsun go ngancuraken wong Taif, tak walik miki gunung ben mati kabeh. Apa jawabannya Kanjeng Nabi selaku orang yang akhlaknya luar biasa? Wa innaka la'ala hulukin azim, bahwa Rasulullah akhlaknya di atas akhlak yang sempurna. Niki Nabi kula sampean sedoyo. Apa jawabannya Kanjeng Nabi maring malaikat mau? Sabar malaikat, kae wong durung paham aku. Allah mahdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Malah justru didongakaken kae wong durung paham. Tak dongakna mudah-mudahan oleh hidayah saking Gusti. Saiki ora gelem melu aku mbok kaneng anake ora, mbok kaneng putune ora, mbok kaneng buyute ora, bokan sampai alhamdulillah berkat kesabaran Rasulullah Islam anjuk nang desa kran. Amin Allahumma ya rabbal. Ya nang dunia Kanjeng Nabi nyebaraken agamane Gusti Allah perjuangane luar biasa, durung besok nang akhirat. Sacuil maning ya perjuangane Kanjeng Nabi nang akhir. Ben sampean paham. Dadine tambah senengnya karo Kanjeng. Dadine angger dijaluki urunan orang glendeng ble. Wong wadon kene nang tas ana duit 1.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000. Angger jaluk urunan go muludan jukute sing pira? Jukute sing pira? Masa Kanjeng Nabi ditukul 5.000 perak keter lalu? Paling ora dengar urunan 100 paling sacuil. Syukur-syukur ana sing 1 juta. Amin ya rabbal. Karena muludane iki danane kathah yakin.
Ki jam ki muludane ki nyandak 30 juta. Durung sound sistemnya, durung layose, durung almunsitine, durung tamu sing pada teka. Pas 30 juta ya kowe, Bro. Bisa pas wong ki, durung sing pada teka, durung sing terakhir kok kiye. Soalnya makan kelalen ora detung ya. Aneh hitungane ya. Ora makan ke cerita Kanjeng Nabi perjuangan ikhlas, Habib cerita ikhlas. Engko kelalen akhirnya dan ora ikhlas. Hadirin ingkang tansah kula muliakan pun perjuangan besok nang akhirat luar. Coba sawise sampean ke mati, Habib sering ngomong tahun 2100 rai sampean laka kabeh wis. Ya sing cilik-cilik, yang cilik-cilik wis pada laka. Apa maning sing nyempet giyana. Apa maning sing gondrong. Wis. Tahun 2001 iki sing nangkene laka kabeh ki rai-raya iki. Ganti raya anyar nggih. Sampean rai pada pesuh kabeh nggih. Tahun 2001 selaka. Sampean kok angger wis mati, besok ditangekaken saking kuburan, ditangekaken nang mahsyar. Lah pertama sing ditangekaken kali Allah Subhanahu wa taala niki para nabi, para rasul. Para nabi, para rasul diberi satu mimbar yang sangat luar biasa dari Allah, mimbar kebanggaan dari Allah Subhanahu wa taala. Adam, Idris, Nuh, Soleh, Ibrahim sampai nabi sing terakhir Kanjeng wonten mimbar setunggal niki di napa ya di absen kali Gusti Allah. Adam hadir, Nuh hadir, Musa hadir, Isa hadir. Kabeh nabi-nabi kumpul di atas mimbar kemegahan, diundang kali Gusti Allah mengucapkan hadir, hadir, hadir. Tapi tatkala nabi ini kula sampean diundang kali Gusti Allah, ya Muhammad, boten-wonten jawaban. Sampai ping 3, ya Muhammad, laka jawaban. Diundang pisan maning ya Muhammad, laka jawaban. Kemana saat itu kita punya nabi? Nabi Adam wonten, Nabi Idris wonten, Nabi Musa wonten, Nabi Isa wonten. Tapi tatkala nabi nyong sampean kabeh tundang Kanjeng Nabi mboten wonten. Kemana kita punya nabi saat itu? Lah kalian lagi sujud nangis maring Gusti. Nangis maring Gusti. Nangis maring Gusti. Nangis siapa? Dongakaken sampean wong krandon sing pesek-pesek. Alhamdulillah. Didongakaken Kanjeng. Sujud Kanjeng Nabi nangis sampai Gusti Allah sanjang kali Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, irfa ra'sak, angkat kepalamu ya Muhammad. Kau aja nangis baik, aja sujud baik. Wasal tu'ta, apa yang kamu pinta saat ini saya beri. Wasal tu'ta wa kul yusma, apa yang kau pinta saat ini akan saya dengarkan, kata Allah. Apa jalukan Kanjeng Nabi? Apa pengen ketemu bojone? Apa pengen ketemu putune? Boten. Apa yang keluar dari lisan Rasulullah yang sangat mulia? Laqad ya ummati, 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 ya Allah. Mudah-mudahan umat aku diselamatkan saking bahayane mahsyar sing saat niku luar biasa panase. Sampean sing diundang-undang, Bu. Sampean sing diundang-undang gini mboten? Ya Allah, Kanjeng Nabi wau tatkala sampean mahalul qiyam Kanjeng Nabi dugi. Kanjeng Nabi weruh Badriyah, anak Badriyah. Anak Badriyah diundang. Ya sampean ke wong lanang-lanang, ke wong lanang-lanang disawang kira ini nang Kanjeng Nabi. Ya Allah, disawang ana sing kopiah miring, ana sing kopiah kecilikan maupan mangkate gitu sih ya. Gugup akhirnya kopiah anaknya dinggo nggih. Kopiah kecilikan disawang ke sampean sing mau disawang kali Kanjeng Nabi. Senajan Kanjeng Nabi mboten-wonten tepang kali sampean kabeh. Sing saat niki wonten teng tempat mriki. Amin Allahumma. Dongakaken kali Kanjeng Nabi, ummati, ummati, ummati. Begitu diundang kali Gusti Allah, maka Allah Subhanahu wa taala paring rahmat, syafaatul udma sing diparingaken kali Kanjeng. Begitu diparingi syafaatul udma kali Gusti Allah, kiano biasa terbangan. Ya terbangan. Begitu diparingi syafaatul udma kali Gusti. Syafaatul udma niki napa? Kangge nyelametaken maring umate Kanjeng. Maka fartajala Rasulullah gagian cepetan marani maring nerakane Gusti.
Anta murtajal yawm az-ziham ishfa' lana ya khair al-adab anta al-murtajal yawm az-ziham ishfa' lana ya حبيبنا لنا يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول الله لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا حبيب أفضل الخلق يا طبيب لوذنا بك يا حبيب أفضل الخلق يا طبيب اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي Alhamdulillah Kanjeng Nabi kagian mlaku ngencek fartajal cepet marani maring nerakane Gusti Allah pandulungi umate. Bib Kanjeng Nabi maring neraka ora panas mboten. Napa malih Kanjeng Nabi Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam sing dibakar nang dunia kali Raja Namrud geni nempel pakaiane mawon mboten napa malih nempel kulite. Dijaga kali Gusti. Apalagi Nabi Nikulo sampean sedaya Muhtarullah Ta'ala wa Mujtabah Sofiyullah, Habibullah, kekasih Gusti Allah, geni neraka ora bakal nempel kali Kanjeng Nabi begitu liwat wong-wong sing nang neraka ngucapaken isfa' lana ya Muhammad, isfa' lana ya Muhammad, isfa' lana ya Muhammad, tulungi ki aku Muhammad, aku nang jero neraka 1000 tahun, 2000 tahun, 3000 tahun, ratusan tahun kula teng neraka. Ya Allah. Lah kalia pada jukut solusine maring Kanjeng. Solusine maring Kanjeng. Jalan keluare maring Kanjeng. Nabi kula sampean sedaya niki luar biasa. Wes akhirnya Kanjeng Nabi marani. Begitu nang neraka jahanam ana wong krandon arane Karyoto. Wis wonge dhuwur gerling kempole kisut. Didalah nang nerakane Gusti. Wonge kumisen wis dibakar ge pirang-pirang ibu tahun nang neraka geseng rumeng matane tok mendelik karo kumise embut-embut diparani kali Kanjeng Nabi man anta anak Karyoto. Oh Karyoto
Anaknya mantul. Oke. Arane Karyoto. Mana anta anak Karyoto? Isane ke pasane Habibe ke. Isane sampean nang neraka. Ambil sholat boten kula sholat. Sholat 5 waktu dilakoni beli jari Kanjeng Nabi. Ya kadang-kadang. Bisa-bisa setahun sepisan. Amin Allahumma. Setahun sepisan amin. Puasa beli. Alhamdulillah puasa. Buka karo tutup tok. Alhamdulillah. Salat boten, puasa boten, sunah apa maning dilakonana wajib bebe kadang-kadang kosong. Terus Kanjeng Nabi lah kon duwe amalan apa sing apik ben nyong bisa nulungi kon tiang wau sanjang ya Rasulullah. Saat niku kula mangkat nang siji majelis kados niki majelis maulid, majelis zikir, majelis sholawat. Kula niki nate mangkat teng siji majelis teng saat niku wonten tiang menyanjung namanya panjenengan bersolawat kepada panjenengan. Kula niki nangis saking kotor awake kula pengen tobat ketika disebut namamu wahai Muhammad. Saat niku kula grentes pengen tobat kali Gusti. Niku dijukut kali Kanjeng Nabi lah niki amalan sing apik dijukut kali Kanjeng Nabi digawa maring telaga Haud tiang wau sing pan mlebu neraka dislametaken kali Kanjeng Nabi mlebu swarginipun Gusti. Mudah-mudahan wong krandon sing tekan mriki awit awal sampai akhir membaca kitab Maulid Simtu Dhuror tiba berjanji mudah-mudahan ini satu sabab ben nyong besok nang akhirat bisa dislametaken kali Gusti. Nang dunia sampean ora tahu ketemu Kanjeng Nabi secara terang-terangan ora tahu, secara ngimpi ora tahu, tapi kita masih punya harapan apa? Wa krimil arwaha minna biliqa'i khairil anam. Sampean masih punya harapan, mudah-mudahan satu saat di akhirat roenyong sampean kabeh bisa bertemu pandang dengan Rasulullah, bisa menatap wajah Rasulullah bareng-bareng kali Kanjeng Nabi ana teng swarginipun Gusti. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Hadzal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.